isu iku ndek gedung DPR enek rame-rame amarga ana pemilihan ketua DPR sing anyar. Ing ruang sidang wis disiapne kursi emas sing dadi rebutan para anggota DPR. Rakyat mung bisa nonton lewat TV ngarep-ngarep para wakil luwih mikirne nasibe rakyat ketimbang nasibe pribadine. Nalika sidang diwiwiti, suasana langsung dadi panas. Saben anggota padha ngumpulake awake dhewe. Padha rumangsa sing paling pantes dadi ketua DPR. Joko ngadeg karo suarane banter. Aku iki wis pirang-pirang tahun dadi anggota DPR. Wis ngerti aturan lan dalane. Wis wektune aku dadi ketua DPR dan luwih pantes ketimbang sing liyane. Wati ngangkat tangan karo protes. Pengalaman lawas ora mesti ngejamin sing luwih becik. Rakyat saiki ora butuh omongan manis, namun tumindak sing nyata. Sahroni ngadeg karo nyeletuk karo mesem. Dek politik iki ora mung soal pengalaman karo niat, sing penting kuwi sing duwe koneksi lan modal sing paling akeh. Saka pojokan Widodo sing saka mau meneng ae banjur ngadeg alon-alon. Sedulur-dulur ayo padha eling, kursi iki dudu pusaka sing kudu direbutne, nanging titipan saka rakyat sing ati mung kepengin kuwasa. Negara iki ora bakal maju. Rakyat wis kesel nonton kita pada padu duduk kerja. Ruangan langsung sepi, wong padha meneng, mung swara pendingin ruangan sing ijik krungu. Ana sing ngusap keringat, ana sing nglirik meja, ora wani ndelok liyane. Sewise sementara waktu, pemilih kabeh padha eling marang tembunge Widodo. Kursi emas sing biyen dirasakne koyok rebutan permata saiki koyok gak seberharga dhisik. Nalika asli pengumumannya dimulai, wong sadar yen kursi emas sejatine ora ana artine sing nunggu ing kono ora ikhlas lan jujur. Rebutan jabatan ora bakal gawe negara maju. Ketulusan lan kerja nyata kanggo rakyat sing paling